Oh, iya. Ayo, sing guyub, sing rokok, sing kenal kanggo percontohan. Kompak. Monggo dumateng Perpun Bapak Kepala Desa Biasa Kilen, monggo aturi wonten ing papan panggung mriki nggih menika dikake kehormatanipun panjenengan. Monggo disepot Pak Lurah ya. Dong. Angger sing ora manut kok bali bae sebabnya kan ana bocah cilik. Walah. Ketuane kok sing lumpel kok ketuane ora eleng atur anggotane. Yo, aso-asoan sebab iki nggone kaya kiye bocah cilik nang ngarepan. Dadi mbok ati kedupak warung-warung ya gelem lirone ora ngarana apa-apa, iso berasa terus. Iki mikir, anggemayo mikir. Yo, andel apa Kang? Andel panganan dhewe apa? Buat duit. Ayo Kang. Gunung Sari Kang. Yo, men dadi para leluhure pada ayo mi mari kula lan panjenengan.